amanat qalimah wa min alladhina yasma'una alladhi yasma'una liqaumin akharina lam ya'tub yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i yaquluna in utitum hadha fakhudhu wa illam yu'tahu fahdaru wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Ya ayyuhar rasulu eleng-eleng rasul layak juga ojo sampai nyusahno ka ing sira. Ojo sampai nyusahno sapa alladzina sapa ngakeh isari unakang gegancangan sapa alladzina bil kufri ing dalam kekafiran. Hei Rasul, jangan sampai orang-orang yang cepat-cepat jadi kafir merisaukan kamu. Mriki Imam Suyuti nafsiri layah jungka jenisano ka ing sira sunul ladzina kafaru. Prilakune atau tingkah lakune wong-wong sing isari unabil kufri. Sing gegancangan ning gone kekafiran. Aya kok unatik setumiba sapa alladzina bi ing dalam kufri. Bisur aten kelawan cepet. Dicepet dadi engkar. Ayu diruna tegese ngetokno sapa alladzina hu ing kufur. Iza wajadina likane metuki sapa alladzina fursatan ing kesempatan. Ya Allah nasihati Rasul kowe aja sampai susah ambek wong-wong sing dadi munafik, dadi kafir. Minal ladina rupane wong akeh. Min kulil bayani krana makna bayan. Jadi mboten min artine saking minal ladina rupane wong akeh. Qalu kang ucap sapa ladina aman nabi abaiki. Ngucap amanna iman sapa kita. Tapi oleh ngucap di afaihi mok kelawan lesane wong akeh diora sampai ati bi alsinatihi tegese kelawan lesane wong akeh dawuh bi afaihi muta'alliqun ta'alluq bi qauli kelawan dawuh qauli muni iman kelawan cangkem kelawan lisan tapi walam tukmin lan ora iman apa kulubuhum atine wong akeh wahum te wong akeh al munafiqun wong sing munafik. Kaya sing Nabi dipengen susah nenggone prilakune wong munafik. Wong sing ngetokno iman tapi hakikate gak iman. Wa minal ladina hadu. Jadi wa minal ladina hadu ngataf teng minal ladina qalu wa minal ladina hadu. Terus apatipun alladzina yusari'una fil kufri nu kali. Sing pertama minal ladina qalu amanna bi abadihim. Wong sing ngaku iman nganggo lesane tapi atine boten. Nomor kalih wa minal ladina hadu lan wong-wong sing Yahudi. Wa minal ladina hadu lan iku setengah sangi wong-wong sing Yahudi kaum menute kaum. Iki berarti Imam Suyuti sama unalil kadhib. Kang akeh oleh ngrungokno lil kadhib maring kedustaan. Alladzi kang iftarat kang gawe-gawe hu ing kedustaan sapa ahbaru. Pira-pira pendetane Yahudi. Oleh ngrungokno sima alqabulin lawan ngrungokno sing nampa. Di satu rekayasa informasi itu dirungokno tenanan. Sama unalika min akhir. Sama una padha ngrungokno sapa ngakeh mingkatang sira. Dirungokno lika men krana kaum akhirina kaum liya. Cara saniki intel. Jadi tiang-tiang munafik niku sering jagungan mbek Nabi. Mangke rahasia jagungane Nabi disampaikno teng tiyang liya, rupane tiyang Yahudi. Zamane tiyang munafik ku elek-elek tiyang. Ku jagungane mbek Nabi rahasia disampaikno teng tiyang Yahudi. Jenenge sama unalika min akhir. Sama una padha ngrungokno sapa munafikun mingkasangi sira. Demi sapa? Demi di kaum min akhirin, demi kaum sing liya. Eli adbi kaum, tegese krana are kaum akhirina kang liya kabeh minal Yahudi salih. Lam yaktu kang ora padha teka sapa kaum min akhirin ka ing sira. Wa hum te kaumun akhirun iku ahli Khaibar, iku ahli Khaibar. Iku ayat umum. Terus memiliki Allah cerita di Rasul kowe aja sampe gelisah ambek wong-wong sing gegancangan dadi kufur. Yaiku wong-wong sing ngaku iman kelawan lesane tapi atine ora iman. Lan wong-wong iku dadi mata-matane utawa dadi pendengar kanggo wong Yahudi. Dingrungokno omongane Nabi sing rahasia.
Tapi kok jebule disampaikan teng wong. Sari Nabil Kufri ini wonten hikayat. Nasah mansuh ya. Nasah mansuh itu kan satu hukum sing dirubah karena kemaslahatan. Jenenge cara Quran apa nasah mansuh. Jadi nasah mansuh itu satu pembatalan hukum tertentu demi hukum yang lain. Jadi dimaksud ayat manan min ayatin aunun siha nak tibi khairi minha napa au mithliha. Yahudi melirin pinter-pinter. Mulai riyen Yahudi pinter. Nah samanso itu ngelahirno sahabat murtad itu patah. Jadi menjadikan isari unafil kufur. Mergo wong Yahudi ketika roh samanso itu logikane ora kok pergantian hukum demi maslahat boten cara wong Yahudi. Ungduru ila sahibikum. Delok le balamu. Yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal, sesuk muni haram. Jadi walhasil nasaman itu dipandang sebagai bentuk pelin-pelan. Bentuk apa? Pelin-pelan. Jadi wong Yahudi wong paling pinter mutar balikno fakta. Akhirnya sahabat lah yang aman, jare hukmu wa itu azalan. Hukmu wa kan keputusan azali kok iso rubah. Kemudian Muhammad itu pelin-pelan. Sampai jadi asbab nuzule manan sah min ayatin aw nusiya nati bi khairi minha apa? Kuat masalah-masalah yang masalah kiblat iki, Mas. Nabi nu hijrah teng Madinah 16 bulan pertama. Niku Nabi salat madhep Baitul Maqdis. Niku kabeh ahli tarikh sepakat pertama Nabi teng Madinah madhep Baitul Maqdis. Madinah itu komunitas Yahudi. Mereka seneng mergo kiblate padha. Ngene iku teng Baitul Maqdis. Ke agamane Yahudi ra anut Nabi Musa. Nabi Musa teng Baitul. Tapi Nabi tersiksa. Ke Nabi ku min dzurriyyati Ibrahim. Nggih, enake min dzurriyyati Ibrahim salat madhep Ka'bah. Akhirnya Nabi anggere bengi donga piye supaya kiblat nang dipindah ning Ka'bah. Sesuai asal usule kiblat. Suwe-suwe terus karo Allah dituruti. Ya, ini istilah pengiran falan wal liyan naka kiblatan apa? Tardoha. Mesti kue Muhammad tapi tak pindah kiblat sing kue seneng. Falan wal liyan naka kiblatan apa? Tardoha. Fawal liwat jaga satra Masjidil Haram. Yo saiki kue madhep ning Ka'bah. Wong Yahudi gentenan komentar. Muhammad madhep ning Ka'bah padune kangen keluargane. Jadi mergo dekne ning perantauan adoh, kangen keluargane paling gak madhep daerah. Wong munafik seneng. Akhirnya di benda Muhammad anut selera dhewe. Terus hasil itu suka karu-karuan. Jadi sampai mereka komentar apa mawalahum angkiblat imulati kanu napa? Ale gerangan apa sing mindah kiblate Muhammad. Mulane teng Quran wonten ayat antik. Ayat antik sing mbok tekeli nganti kiamat saged. Niku ngendikane Allah wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa gurura. Jadi setiap nabi itu saya bikinkan musuh. Yang musuh itu bisa setan manusia atau setan jin yang pinter mutar balikkan fakta lewat omongan. Zukhrufal qawli napa gurura. Niku asbab nuzule nu tiang-tiang Yahudi Najran, yang Nasrani Yahudi pinter-pinter. Jadi Muhammad itu juga dolanan. Jadi Muhammad itu cerdas tenan ta ora, dia beda ngono. Beda, mbek kecerdasan, olah kecerdasan. Jadi niki cerita sejarah. Nabi teng Mekah niku tiange bento-bento. Umume wong bento pokoke gedeng ya nutuk ya ngusir. Mulane Nabi iku ketika ning Mekah wong sing ra seneng ya ngusir, banting, nutuk. Akhire Nabi pindah teng Madinah. Teng Madinah komunitasnya terpelajar. Gini gua ahli kitab Yahudi enak. Mulane kena titenan nggih, angger periode Madinah, nggih, Quran sing ditulis Madaniyatun niku mesti wis permainan intelektual kelas tinggi. Mergo teng mriku kata tiyang Yahudi napa? Nasrani. Niku sing pinter wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sa'atinal insi wal jinni yuhi ba'din la ba'din zurufal qawli napa? Niku ada cerita-cerita seputar itu. Ini gua, saya Muhammad takoki iso jawab ta ora? Takoki piye? Wedhus nak mati sing mateni sapa? Ngaji Nabi kan lugu deh. Ya Muhammad, wedhus sing mateni sapa? Ya Allah.
Agamamu aneh, sing dipateni Allah langsung haram, sing dipateni lewat tangan-tangan manusia malah halal. Mestine logikane kan wedhus mati sing dipateni Allah kan luwih orisinal to. Mestine luwih halal timbang sing liwat sentuhan tangane manusia. Iku jenenge zuruf alqali apa? Pinter mutar balik. Mulane nabi niku ora oleh, nabi jujur tok ora oleh. Paham Mustofa? Kudu ana cerdas. Mulane sidik amanat tabligh napa? Kudu cerdas. Mergo mesti ngadepi wong sing utek elek. Wong nate cerita tentang tareh-tareh. Niki bukti nek nabi fatona tentang tareh-tareh niku. Nabi kan ngendikan, umumnya nabi ora apa-apa pangeran lho. Mulane nabi nate ngendikan la adwa wala tiarota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi pinter. Tak kenal nabi ngendikan ngono, nabi ku tokoh, selebriti. Wah, ya yang beruang nero. Rasa jumpa peres. Walhasil nabi ngendikan ngono terkenal Yahudi pinter. Ana unta gudiken ditakoni unta waras. Lah sing waras dadi gudiken, suweneng wong Yahudi. Delok Muhammad buentone lho, jare ana penyakit menular. Nyatane iki unta gudiken, iki unta waras, tak jejer unta gudiken sing waras dadi gudi. Berarti kena menular to nggih. Nabi diceluk. Mat, jare ora ana penyakit menular. Lah iki unta waras tak jejer unta gudiken kok dadi gudiken. Nah, itu pentingnya cerdas. Jawab Nabi enak. Fama yujaribul awal. Bener sing iki kehudikan. Lah sing gudikno sing pertama sapa? Mana Nabi Fama yujaribul awal. Karena unta waras kan nek sing unta gudiken kan sing waras ketularan sing gudiken. Paham ya? Mulane jarang Yahudi mat nyatane iki waras, jejer gudiken dadi gudi. Nah, Nabi gak kalah cerdas. Fama yujaribul awal. Lah sing gudikno sing pertama sapa? Yang pertama agak ketularan deh. Fama yujaribul awal sing dadekno pertama gudiken. Lah iku jenenge fatona. Butuh cerdas. Ana kuwatah cerita-cerita kecerdasane Nabi. Mulai sampai ngadepi wong Yahudi sampai guyonane Nabi. Jadi Ibnu Iyad tuh punya karangan lucu, Mizahun Nabi, guyonane Nabi. Nabi dia lucu. Di wonten tiyang sepuh, wong nek wis tuwa ora aneh-aneh. Jalukane yo aneh-aneh. Jadi sowan ning Nabi. Jadi Nabi bae lu kok tero mbek anake unta. Mak pikirane wong tuwa iku mergo dhewe wis tuwa dadi nek numpak unta cilik ra enak. Bareng mulai ditero mbek Nabi. Mongkon sahabat ditumpakno unta tuwa. Ya Rasulullah, jare jenengan badhe ditumpakno anake unta. Lah ya ora anake unta. Kamu tuwek ngene, apa nak tuwek terus gak anake unta. Masih tuwek ya tetep anake napa? Unta. Jadi tentang kitab-kitab itu ada tentang kitab Fatonatun Nabi, cerdasnya Nabi, terus kitab-kitab guyonane Nabi. Mereka cerdas ini yang untuk energi ngadepi tiang Yahudi, tiang munafik. Mulane Nabi sidik amanat tabligh napa? Fatona. Mereka mesti ngadepi wa kadai dikaja'na likuli nabi napa? Aduan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa? Yang antar mereka saling ini cara saniki saling koalisi, saling membantu menciptakan omongan sing membingungkan. Iku mau nasamansuh mestine tak rifena nasamansuh kan satu perubahan hukum demi kemaslahatan. Tapi ambek wong Yahudi dipelintir iku bukti nak Muhammad pelintar. Paham ya? Nasamansuh padahal kuasa teng Quran. Kados menyangkut iddah. Awal Islam iddatul mutafa'an zaujuha. Wadon sing ditinggal mati bojone ra iddahe setahun. Ini ku waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal khawli wa ghairu napa ikhraj. Jadi pertama iddah setahun, mata'an ilal khawli wa ghairu napa ikhraj. Terus dinasah ambek ayat waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyurin wa asra. Terus dinasah ambek iddah 4 wulan 10 napa dino. Tapi riyen setahun. Lah nek cara tiyang Islam ya logikane masuk akal, iddah tahun kesuwen. Sedengan 4 wulan 10 dina. Wong wis iman, nganggo iman ya kusnudon. Paham ya? Lah sing ora iman ya plin-plan. Wingi jare setahun, saiki 4 wulan 10 dina. Sing bener ndi to omong ora jelas. Lah iku terus nglahirno yusari unafil kufri. Nabi sebagai basaria ya susah.
Dhisik umatku kok saiki sudah kafir, dhisik santriku saiki sudah mirip. Dhisik seneng aku saiki ora pati seneng iku dasar iki. Nabi ya susah. Terus dinasihati pangeran, la ya jungkal lebih rayu tarik menafil. Mak ngono kok pikir biar. Ora lagi dipikir. Wa hum ta'ilam ya'tu ahlu khaybar. Zana fihi muhsanani, zana zina fihi milam ahlu khaybar sapa muhsanani wong muhsan loro. Zinane tiyang sing mun kawin iki zina muhsan. Pakari mongko ora padha cocok sapa ahlu khaybar rajmahuma ing rajam muhsanani. Mergo rajam kan ekstrim, kalau nganti mati. Bapak semua kau pada mutus. Sopong Yahudi koroida tak ingin koroida. Lihat alus kau pada takut sopong Yahudi an Nabi ingin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. An hukmihi masangi hukumnya musuhnya. Yang Yahudi ni ku usil. Nak takut Nabi sing kira-kira urar. Mulai gara-gara yas alunaka takut aneh angel. Iku mesti rujuk domir tentang Yahudi. Jadi Quran tidak gampang. Angkat takutan angel-angel. Iku rujuk domir Yahudi. Wa alunaka anir ruh. Ruh iku dene derarah kan kok mat ruh iku persis piye. Ini jenenge wa alunaka napa? Anir ruh. Ya Nabi ya jujur kuli roh min amrabbim mbah urusane pangeran. Mergo sing takok wis sengak. Jawab Nabi ya sengak. Kuli roh min amrabbim mbah. Urusane pangeran. Mengane terusane Nabi luwih sengak meneh wa ma utitum minal ilmi laqalatum dhamir khitab. Kowe entuk ilmu ra mung sithik ngakan tingkah. Dadi tum iku rujuke dhamir khitab. Mergo Nabi nyet setengah duka wa ma utitum minal ilmi illa. Nah, kowe dika ilmu mung sithik tak apa aneh-aneh. Kowe sing takon dia nggih. Paham ya? Jadi Nabi di Madinah itu ngadepi komunitas Yahudi. Komunitas terpelajar. Jadi angger dialek teng Madinah niku mesti mun ruwet, mun permainan ilmu kelas ruwet. Nggih, mun kelas ruwet. Kuwata sebab nuzul. Nabi ngendikan ngene dinyak mbek wong Yahudi. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Antum laha napa? Waridun. Kamu dan yang kamu sembah pasti masuk neraka. Jawab wong Yahudi enak. Ben ini neraka Allah, malah kancane Nabi Isa. Mergo wong Yahudi ngerti nek keyakinane Nabi Muhammad, Nabi Isa mlebu swarga. Padahal menurut kaidah tadi berarti Nabi Isa mlebu neraka kan innakum wa ma ta'buduna min dunillah. Kamu dan yang kamu sembah mlebu neraka. Berarti natijah idzan anak Isa pindah. Kalau begitu Isa yo ning neraka, mergo Isa termasuk wong sing disembah. Akhirnya Jibril bingung nurono wahyune. Innal ladzina sabaqat lahum minal husna ulaika anha napa? Mana ayat itu aja. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Terus ana ayatan lautana haula'i alihatam ma warasuha wa kuntum fiha khalidin. Lahum fiha zafir wa hum fiha napa? Lasma'u. Di wong-wong kowe lan apa sing mbok sembah mlebu neraka. Jawab wong Yahudi nek idzan anak Isa bener. Nek ngono Isa ning neraka pi? Senang kira Jibril rono wahyu khusus nerangno Isa. Yaiku innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha napa? Mupadin. Orang-orang yang dulu baik enggak usah masuk neraka. Maksudnya kecuali Isa. Waduh Yahudi pinter manfaatno kelemahan dawuhe Nabi nu pinter. Paham ya? Mulane Nabi itu sidik amanat tablet butuh napa? Tak patona itu sing ilang nang pondok salaf geni sing. Wah terus jujur bangsane hebat. Ora diakali politikus kiai-kiai. Mergo ora ana patonae. Dadi pondok salaf sing ilang patona Mas eling-eling. Dadi sidike wong ditakano jujur amanah ya amanah. Gani dhuwit 2000 rapi korupsi saking amanahe santri. Nah, angger malah dalam tutup bisa mata tidak terus. Nah, orang kiai ini menipek, kurang alat tetap dia saking amanah. Tapi orang fatona, orang fatona. Dan sifat Nabi termasuk butuh nabu fatona. Karena fatona ini yang cukup untuk jadi energi ngadepi musuh-musuh Islam. Yaitu sing iso gawe zukur falqoli napa guru. Paham? Ya selalu supaya takok sapa Yahudi Nabi yang ngaji Nabi sallallahu alaihi wasallam hukmi iman. Yuharrifunal kalima, padha ngrubah sapa Yahudi al kalima ing kalih. Keputusane Allah, Allah dikse kalih kita Taurat ke ayat terus. Mereka ini merubah ketentuannya Allah. Mimba di mawadi sause keletakane kalim. Alladzi wadu Allah alaiha ing atase Taurat. Allah tikang wadu ingkang letakna ing ikilah kalim sapa Allah alaiha ing atase mawadi. Ayu badiluna. Hukum-hukum Allah digonta-ganti.
Ya kuluna padha ngucap sapa Yahudi liman arsalu maring wong kang den utus in utitum hada. Amun dikai sira kabeh hada inilah keputusan ayo hukmal muharrab iki keputusan sing wis diganti jilza tegese. Aftakum bi Muhammad kang fatwa kum ing sira kabeh bi lan jilid sapa Muhammad dan Muhammad faqulu mongko ngalapo sira ing hukum fatbalu mongko nampa sira ing hukum wa illam tu tahu fahdar wa illam tu tahu lamun ora den kai sira kabeh ing hukum bal aftaku balik fatwa sapa Muhammad ing sira kabeh bi khilafi kelas sulaine hukum fahdaru mongko wedi sira antak balu yen to nampa sira ing hukum. Gak mangane cara saiki sing menguntungkan nak jawabe ngene ya tampa. Tapi nak jawabane merugikan rasa tampa. Oleh muni Yahudi ku pinter-pinter. Wah ngene lho, nak Muhammad jawabane hukum sing ringan ya tampa, nak sing berat rasa tampa. Takok nang ngono. Niat takok tapi cerdas. Nah takok tapi dikilani. Akal-akale ngono. Ya tugali ana wong tobat takok kiai. Kan dosane gedhe tobat. Dene koruptor. Ini istighfar sing akeh gelem dene istighfar gak modal. Korupsi itu berarti dunia balik anak kabeh rakyat mau nek keberatan. Kono hukum dipek menangi dhewe. Akeh tunggale nek tobat istighfar kok. Nggo duwe wong itu berarti istighfar akeh tunggale. Hak adami utang butuhnya nyaur korupsi kudu dibalekno mbek negara. Ora kok istighfar kok mbek nangis. Nah, nek nakalan nang ngoten, nak kon istighfar gelem. Tapi nak kon balekno donya gak gelem. Yahudi di sana takok yang ngoten. Nak dijawab ngene ki ngandelo. Nak orang ngene aja. Yahudi kalau tak cerita, ini butuh fatwa. Saking pinter Yahudi sampe ngene. Mulane sakniki kados yang Yahudi Israel pinter Manado. Yahudi mulai pinter-pinter. Jadi dia akal ngene. Misalnya dekne dikonco, misalnya Romanto Madun Rugin dikongkon. Jek kowe masuk Islam mono. Esuk masuk Islam. Gagak seminggu terus Yahudi meneh. Jadi aminu billahi unzila ala ladina amanu wa jannahari wa kfuru napa akhirahul allahum napa yarjiu. Ya iman be nabi ya dina salat nggo seminggu Yahudi. Ben mencitrakan nak wong masuk Islam akhirnya kecewa. Jadi tujuannya terus dia ngomong lho sing masuk Islam do kecewa bareng Islam. Wah tak kene bisa sampai. Wes itu lugu alhamdulillah coba saya tak. Bareng kafir, masuk piye saiki kafir ngono. Padahal tanpa amali didesain ngono. Oke, wis di skenario ngoten nggih. Ini dadi kaya bebe iman. Wakfuru akhirahu. Ngapa kok akhirnya kayak kafir meneh? Ibu Yahudi ngatur peristiwa di dubesel wae sing rekayasa wis jago nih. Paham? Tapi ning pondok wis ilang fatona. Mbok pondok salah mugi iso fatona ilang tenan. Jenenge kiai ditumpangi politik direkayasa wis aduh. Yang kiai rata-rata mugu dalam permainan lho maksud kula. Padahal Nabi riyen mboten iki musik gak mana tablek iki napa? Dadi gadah kelompok sing bebo kan iman. Cara bari iman sak wulan atau orang wulan seminggu rong minggu kan kafir meneh. Terus diumumno. Akhire takoki wong lagi kafir nang. Aturan Muhammad do kempro kecewa. Sampai wajar orang sampai arah atau terlintas akal-akalan nganti dulu nanti ngono. Ini jenenge wong Yahudi. Mane butuh fatwa. Jadi Nabi butuh apa? Fatwa. Ben ra do kali. Waman desapane wong yurid ngersakno sapa Allah fitnah tahu. Ing nyesatno ing man idla lagu itu nyesatno ing man falan tamlika lagu minawa syai'a. Wong ora iso miliki sira lagu maring man minawa sing awas ya ning babar bisa evidaf ya tek sing ndang nulakna. Sawah kakuati wong sing ditakdir sesat buan sesat falan tamlika lagu minawa napa ya dadi serasa ngekes bosok. Sampai pengen ate ulai ikal tadi dalam yuridillah ayu tahira napa kulo maksud tekes do bosok. Mergo pikirane ngeras terus. Ulai kate mengkono-kono kabeh aladina akeh lam yurid kang ora ngersano sapa Allah ayu tahira yen to bersihna sapa kulo baru. Iki atine wong akeh pikirane ngeres terus. Minal kufri sangi kufur. Kok pikirane ku kok ngel-ngelo Nabi Muhammad.
Eleng-eleng ayat oke. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin apa? Aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'dhin fal qaulin apa? Wong Yahudi sange pinter. Nyen tiang-tiang ngoten pinter-pinter. Lan nganti sakniki jenenge tiang Yahudi mulai riyen mbah-mbahe ngoten. Jadi genetika wong Yahudi mun genetik rekayasa Mas Kur. Jadi Yahudi iku Bani Yakub. Anak Nabi Yakub itu ana sing jenenge Yahuda, jadi dulure Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku kan dulure Yahuda, tunggal bapak. Digembok. Nabi Yusuf sing dulure sak kandung gak kalian Binyamin tok. Terus sing liyane Yahudi, yaiku sing paling barep jenenge Yahuda. Mulai riyen disene rek. Lah Nabi Yakub sangat sayang ning Nabi Yusuf. Mergo ganteng nurut. Nek wae mateni bulete ra karuan. Ngene pateni langsung konangan. Sakal ngono wadul zaman asura enak. Nak cah saiki kan rekayasa kan pinter to nggih wonten sekolahe nggih. Kula wingi ndek kanca di PRP 3 teng Rembang. Saniki mun direkal, drengkine ra karuan. Kodho kula. Jenengan roh sebab kula drengki. Kula ni sarjana UGM. Mung kula drengki tak kulaki kaya kula belajar drengki tak rewangi sekolah. Nganti ra iso drengkene wong rugi. Jadi belajar ilmu politik, belajar ilmu drinking, tak sekolah ya ora tak praktek. Saiki dene ndek gerakan apa ngrekol DPR sing isono. Aku lho kan kiai. Kiai fatwane kan standar, kowe aja drengki, lho. Tak sekolah itu ora oleh tak praktek. Ilmu politik. Gak karu-karu. Wes akhirnya dhuwur-dhuwur Yahuda gawe kesepakatan. Bisa ngono iso pateni jadi. Tapi piye supaya ra konangan sing sawangane ora yo piye. Lha dhisik wis. Ya dipateni sing sawangane ora yo piye. Yang ini to. Ibu-ibu jak dolanan. Engko ibu-ibu kecemplung sumur. Pertama kesepakatan wa alquhu fi wa batil. Ibu-ibu kecemplung sumur. Kita ora aja ngono. Ibu-ibu dipangan serigala. Lha mulai dhisik wis cerdas. Ape mateni gak lugu. Ya tetep mateni sawangane ora. Iya betul. Akhirnya kode bapak ya abana, wae kalau kepengen dolan nalap wa nartak wa inalahu laha firun. Arsilhu ma'ana godan. Mbok Yusuf sekali-kali yang menawar jenengan terus. Arsilhu ma'ana apa? Godan. Mbok sesuk ben dolanan mek kula. Kula Joko. Dulure ki kandel Nabi Yakub. Dijak ning alas. Bareng dijak ning alas mulai. Ya mau cerita anak-anake dipangan apa? Serigala. Inna dzabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata ina fa kala udi. Nah, Quran pokoke bingung wae apa iki. Apa di? Nah, zaman ngaji sing geger fa kala udi. Soal bodi pun. Pokoke geger wae. Lah nek ahli tafsir iku ora kok geger wae. Iku masalah rekayasane iku. Akhire dijak dolanan mulai ya abana inna dzabna tabiku. Wau kula dolanan teng alas di bedak-bedakan, tabiku cara iki bedak-bedakan. Kejar-kejaran. Jebule Nabi Yusuf tesealit tak tinggal boten derek, nunggoni pakaian. Jebule diserobot napa? Serigala. Jadi kula las ini nggih getun, Pak. Ibu-ibu nangis. Mulai di zaman iku pinter kali. Lah Nabi Yakub pertama ngandel. Tapi kelirune wajah wala komisi bidamin apa? Dadi. Mereka datang nggo pakaian Nabi Yusuf bidamin apa? Gali. Tapi Nabi Yakub itu rasional. Jadi dipangan serigala kok gak suwek. Jadi tak pinter-pinter rekayasa ya ono kelirune. Mergo lali gak nyuwek napa? Mandi. Jadi mulai dipangan serigala tapi kambine napa? Mboten suwek. Wis ana getehe wis macem. Tapi jebule lali mboten di. Mulane Nabi Yakub langsung paham qala bal sawarat lakum anfusukum menapa? Amro. Iki mesti akal-akal. Bal sawarat itu cara ati bebas iki mesti akal-akal. Tapi intinya wong Yahudi zaman niku dibiapak nenek moyang Yahudi ku ahli rekayasa suhune. Rekayasa saya ini kan sederhana, selingkuh kon maksa ngakoni diri. Kan ringan.
Bareng wis kon nangis, sawane sak kan ringan to. Ada rekayasane kan ringan. Rusur kelas pembunuhan, Mus. Nah rekayasane ya ringan meneh. Mergawe nak liwat wong pokro kan sawangane iku bodoni to. Liwat wong lugu-lugu kan ana modal. Mosok liwat Mustofa wong ra ngandel kan. Kan gak potongan bodoni to. Sing Mustofa ini gak bodoni tapi desain program awal desain apa? Bodoni. Kan kata to bisnis ngoten. Amalillah zaman Walid kan ngoten nggih. Manfaatno ngomong eno sing lugu-lugu. Wong lugune gak bodoni tapi desain awal kok dhuwure. Desain apa? Desain bodoni. Yang ngene kok repot. Tapi gue terus aja cerdas malah bodoh nih. Tetap sidik amanat tetap. Wah cerdas itu butuh. Maksudnya ya cerdas tapi ya bodoh nih angel. Terus aku apa cerdas? Lu kertas sekolah ini yuk kalau dipraktek no. Mata nongol kan. Ngandani. Payah ada di sana. Ada je nasihat aku nak niat ngono aku kamu tenar. Karo-karo mana turunan Yahudi. Paham ya? Jadi nenek moyang Yahudi mun ahli napa? Mereka ya zaman Nabi riyen wong zaman cek wong lugu kok pikirane ngoten kan luar biasa to. Apa mateni Nabi Yusuf mbulete ra karuan. Paham ya? Lagu fid dunya walau arada ulama ngertana sapa apa ing tadhirul qalbi ing nyecekno ati lah kana dina ana apa tadhirul qalbi lahum tetep kudu Yahudi di dunia ing dalam dunya khisun utawi keinaan zulun tegese keinaan bil fatihati kelawan fatihah ana konangan sini fatihah wal jizyati lan jizyah walahum fil akhirati adzabun azim lan itu tetep kudu Yahudi fil akhirati adzabun siksa di menikah kedua hum tamma unalil kadhi akalun alisukat sama ona haling rungokno kabeh lil kadhi maring omongan sing goro. Akaluna termangan kabeh lisukti maring keharaman. Bidomil hak lan domil hak wa suku jalan sukune hak. Jadi sebagian kira lisukuti, sebagian kira lisukuti. Jadi wonten kira akale lisukti napa lisukuti. Ail harami itu sepakanan haram karisa kaya dene suwak. Dimulai riyen ngreka sange kan disuwak. Fa in ja'u ka fahkum benar. Pak ini jauh kamu kalau teko sama Yahudi kain siro di tahkum supaya jalur hukum ngukumi siro beda antara Yahudi fahkum beda. Lagi pangeran ketok mokong. Kena wong Yahudi sowan kowe mat jalur hukum fahkum beda mawarid. Anu cek kowe ngekeki keputusan awarid anhu utawa kowe mengu. Dan ini perlu disadari. Jadi kena ada di kiai ana wong potongan brengkel kan ada kok ora usah bebas mbok jawab ya kena ora ya kan. Fakum benahum awarid napa? Kok samangke wong takok poligami. Kula wingi wonten mahasiswa saking Kudus sowan kula. Gus, poligami kok rame malih Gus wonten demo-demo poligami. Hukume poligami pasti sepundi? Jawaban kula enak. Kowe kok takok kepen ro apa takok mergo ana demo. Nek mung takokane brengkel. Arahnya orang pro feminisme itu kan mesti anti poligami. Orang-orang yang pro feminisme yang gerakan perempuan mesti anti napa poligami. Nah Mustafa anti kan mesti ra kuat. Rasa dilarang ya ra kuat. Ayo masalah iki. Mulane iki sampean jog ngaji kula iki. Islam iku agamane Allah gitu. Asal usule wong geger perkara Islam gak agamane Allah, agamane tokoh terkenal. Kok bolak-balik matur. Tokoh terkenal terdiri pengiran. Kowe ora usah kasih. Wong bakat tak perkara agim poligami, si Oma Irama poligami. Sebetulnya itu kan agama itu milik Allah. Lah apa kowe terusik hanya karena perilakunya wong terkenal. Orang bingung karena perilakunya Gus Dur, punya agim. Lak salam dhewe nganggep agama eta apa? Agama urusan mbek pangeran. Kok repot. Nggih betul. Senengane kok repot. Wong Nabi Muhammad sing gawa Islam ae agama ora ta'alluq dengan Nabi Muhammad. Sampai Allah duku afa imata au kutilang kolaptum Allah. Muhammad matilah Islam kudu jalan. Nggih betul. Lha ayate pengiran lho, kula boten kuwi. Agama itu satu keputusan sing enggak bisa ditawar. Wong kudu nauhidna Allah, kudu balik ning Allah itu keputusan yang enggak bisa ditawar. Bahkan gak iso digantungno mek Nabi sekalipun. Sampai Allah piyambak ngendikan apa mata au qutila terus kowe ingkolap tuh. Apa nak Muhammad mati atau terbunuh terus kowe kecewa ambek Islam, mergo Nabi mati. Terus kowe ambek Islam.
Apa mata ukutila ingkolak tu malah agobiku. Enggak bisa. Agama itu keputusan Tuhan. Kita harus tunduk dan enggak boleh bergantung siapapun. Mulane ayat apa mata ukutilang kolak tu malah agobiku. Terus Allah duka, "Wa yang qalib ala akibai fala yadurru hasia." Wong sing balik kafir, gak bayani Allah blas wis kayak kafir-kafir, aku gak rugi jadi pikiran malah lara. Agama itu gak terkait dengan kau. Jadi gak usah terjebak pertanyaan. Piye to kiai kok do tukaran dhewe? Bar PKB PKNU. Sing seneng politik bakat ibu-ibu resah urusan partene kiai sing urusan poligami. Asline kowe seneng wong wedok, seneng rabi akeh, ana toko sing dinus sok gak takwa. Dene yo kowe dia sambil nafsi kepengin. Ayo muni ngono tutup-tutupi. Ujung-ujungnya beras kau yang Yahudi kayak apa anem itu, macam kepengen gak kesampean itu tak takok itu. Ini wah Yahudi loh pikiran untuk nutup. Takok liane aja. Yang meresahkan umat Islam nggak poligami itu. Iya. Ujung-ujungnya bareng delok fotonya Gusti Nabi kedua. Macam nah itu. Ujung-ujungnya itu nembak aku ngayu kok repot. Iya betul. Ngom bojone Umairah mati kedua ya ngono. Mboten ayu. Mandek manoma ngiler. Mbak bakas ngayu kok mubang tak hukume napa poligami. Yahudi mereka ya salah. Lah kula nyai wis suwe, do kala-kali ngoten ra kena. Ang Mustafa ya kena dalil. Wong ngakali kok dalil. Jadi agama itu milik pangeran. Ora iso didikte beto. Ora usah sampean sale ono kecewa kiai iku saiki kok ngene-ngene. Mungkin ono syutingan video pornografi di DPR RI pornografi ada resah barang ora usah resah. Monggo hancur kabeh ora ono gunane kanggo Islam ora ono gunane, urip ora ono gunane ora ono pengaruh kowe kalian Islam baik-baik saja ada apa. Mau tenan-tenan bono. Muslim mau jalan terus, mau nabine mati jalan terus. Mulane ada Islam digantung, ora kok zaman mbah iki bae padine ke putu. Putune sini. Islam ora boleh kalau punya ayat yang sorry. Bahkan Nabi Muhammad tak sing gawa Islam tuh. Onten-entekan to. Iku Quran apa imata, autotilan kolak tuh malah aku. Apa nama Muhammad mati terus kecewa. Terus gak Islam. Islam ketemu di jalan terus. Mana terima mbak-mbak. Enteng. Ini bukan usaha. Lalu fitnya, ini tenang buatan guyon fukuf. Nanti nak ana wong sing model ngono, fakum bainahum awarid napa? Ya sing mbok hukumi, ya awarid to mengusira anhum saking wong akeh. Soale pertanyaan sing bulet-bulet ngoten iki ora rungokne. Takon. Sebut digesuk cara dinan poligami. Nah, kalau gampang tak guyon. Sopo poligami? Oh, itu tak. Ayo bikin ketua seneng banget bakat ngayu, tapi bakat ngayu kok mubeng-mubeng. Kalau terpakai partai-partai yang ngoten, PKB, PKN kan. Ya kulon terus dia putu-putu di bapak kayak sering mriki ya Mas. Ngebala di Balukman. Takok. Ya ngen paling sering takok, "Budi lho Gus Kiai, do partai ra karep-karep do karep dinep budi." Maksud tembi. Kakek didelang ya do tukaran agak dinep. Salam ke kepengen anak kiai anak pengiran ya. Maksudnya anak pengiran dia ya ora drengki ra sudan anak hukume pengiran. Gampang kan? Kowe nak husnudzon mbek kiai ku wis keberatan, kowe wis ra iso husnudzon perkarane nyatane kadang ya ora kena dihusnudzoni. Lah ki sudan ya dosa. Selesai. Nggih. Ya padung drengki perkarane iku, ngerti politik kok terus dadi mobil di dhuwit kok tau ujung-ujungnya iri sugih. Nyatane nek ana sing PKB dhek ada wong barat kae gak iri to. Nggih mboten. Nek gonta-ganti partai tetep kere kowe tau iri. Ujung-ujungnya iri perkarane sing do partenan kok do duwe. Ya mun apa drengki kok. Tenan nomor sing ora gak guyon. Paham ya, jadi mau takuan sing aneh-aneh ora usah dijawab.
Kulon bolak-balik, mulai SMS sampai macam-macam. Bodoh kayak ngoten. Nak Muhammadiyah bodoh Senin Gus. Nak pemerintah Selasa. Takokane ora kok abote piro sik mending ngene. Umat Islam sebagian bodoh Senin, sebagian umat Islam bodoh Selasa. Mending ngono abote piro. Apa monis kok mubang. Wong takok nek carane redaksi mun benten. Angger redaksi wis ngenten. Muhammadiyah bodoh Senin. Nak NU mbek pemerintah Selasa wis arahe kepen monis Muhammadiyah. Nak wong sopan mesti ra ngono redaksine. Sebagian umat Islam itu bodoh Senin, sebagian bodoh Selasa. Lah sing sebagian umat Islam lho, sebagian umat Islam Muhammadiyah. Ngakoni wis gelem ngakoni Islam to. Iku apik. Pertanyaan awalnya wis ini selamat ya. Dari fakum bainahum awarid napa? Aduh wis bulet-bulet niku wis terserah, mbok hukume cek kene ingo. Ada takdir fatwa. Ada takdir ta ikhlas takdir mansukun. Iku dinatlah dikali wa anikum bena belandahu anikum bena ayat. Wajib kang wajib kual menghukum bena antara nang Yahudi. Tidak tarufaun alikane padha lapor sapa Yahudi lena maring kita. Wa wa tahkim iku asahu kaula isabi. Utawa wa wajib asahu kaula isabi. Suwe soke-soke dewe Masyafi. Kalau tarufaun mongkon mamun padha lapor sapa Yahudi lena maring kita ma muslimin sertane wong Islam. Kasus sing nglibatno wong Islam. Wajib mengko tahkim ijma'an lan ulama. Mergo nglibatno kita. Wa in tu'rid anhum fala yadurruka syai'a. Wa in tu'rid lamun mengusira anhum sing Yahudi. Fala yadurru moko ora bahayani sapa Yahudi ka ing sira sean ing babar pisan. Ora bukurusi ora bahaya niku. Urusane dhewe-dhewe. Iki kitab Imam Suyuti terus penjalanan jenengan niku in hakam tafakum bainahum. Nah, kira kita tuh fala yadurruka syai'a terus wa in hakam ta. Nah, kira kita kan wa in hakam tafahkum binahum. Mboten teng mriki ora sama wong. Teng jalal saleh biru KTA terus. Wonten wong jenengan. Wa in hakam tafahkum binahum. Ora bisa ngomong. Tapi betul ya tapi. Terbaru nih. Ana mau nih. Terus wa in hakam tafahkum ben. Nah Quran iki to nganggo apa to. Tapi kadang kira yen rasa wau. Nah tengene iki sing cetakan Beirut, wonten sing gadah cetakan Beirut. Ini kira wonten komentare napa? Oh niki kula waca. Niki awalnya mun dikomentari wali muraati hukukil muallifan qad asbatnal Qur'anal Karim ala hasbi riwayat Syekhon al-Mufassir wa in kana tukhalifu riwayat Hafiz. Jadi niki mun dikomentari tulisan Quran di Jalalain ini sering beda dan saya tetapkan sesuai selera pilihane Imam Jalaluddin Asyuti. Terus wa in kana tukhalifu riwayat Hafiz meskipun kadang berbeda dengan riwayatnya napa? Hafiz. Berarti riwayat kita kan Asim min riwayatin apa? Hafiz. Jadi maksud ini banyak kadang gak ada pilihan versi riwayatnya piyambak. Meskipun riwayatnya itu tuh khalifu apa riwayat apa? Hafiz. Ya, jadi qiraah itu kan wonten pitu sing masyhur. Pitu niku mawon setiap guru sitok beda-beda. Kados Asim piyambak wonten min riwayati Hafiz, wonten min riwayati Syu'bah. Tapi sing dadi qiraah masyhur itu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Tapi qiraah Hafiz itu ninggalo misteri akeh. Sehingga kadang Imam Suyuti itu tidak pakai. Ya misteri akeh ngoten niku. Ana alaihi wa padha-padha oleh imalah sing mesti tok. Ali-aliane standar. Paham ya? Jadi ini mulane tiap tafsir Jalalain niku mesti wonten komentar niku. Dadi napa? Teng mriki istilah napa? Benjenan pengalaman wali muraati hukukil mu'allifin untuk menjaga haknya mu'allifin qad asbatnal Qur'anal Karim ala hasabi riwayat Syekhan al-Mufassiron wa in kana tukhalifu riwayatan apa? Hafiz muqaddimah. Jadi saya menetapkan bacaan versi Imam Suyuti meskipun kadang beda mbek napa? Riwayat Hafiz. Ben Ramawan jenengan. Jadi kadang ya wow, ulama nak salah menjarak.
Yang blend ini. Jarak itu penting. Fakum benar, mongko ngumi sira benar bil kisik lan adil bil adil kisik lan adil. Inna wa satana awu ibu seneng sapa al mufsidina ing grobong sing adil. Ayil adilina sing adil kabeh tutup ayu sibu sing ganjar sapa wong sing adil. Iki cerita wong Yahudi terus. Wa kaifa yuhakimuna ka hale kaya apa jaluk hukum sapa Yahudi ka ing istilah wa indah mutawrat. Iki jare pangeran. Wong Yahudi tak angkat yo keputusan kuwe padahal ini di Taurat dhewe wa indah mutawratu fiha hukmu. Takok padune kok ngoten niku. Wong anu nek bebot takok Muhammadiyah takok anu ngono bebot tok. Dene asline di keputusan padha kiai nek bebot takok nu masine mau ngetes tok. Dene ning ati di keputusan ngono mulai dhisik. Iku atuh gale konsultasi konflik. Padune njuk bolo. Asline wis dipilihan gething, tapi bebot takok. Piye cara di mertua ngono. Arahe njuk bolo. Tapi sawangane tetep bebot takok. Ngene wis mulai dhisik ya ono mental-mental Yahudi. Mulai dhisik sono bebot takok tapi di keputusan ngono Yahudi. Mental-mental Yahudi. Dirasmi karena saya istighfar muta'ajib bersama ta'ajib. Elam kasih itu bidalika ma'rifat al-haq. Tegese orang nejo sopung Yahudi bidalika kan kono takok ma'rifat al-haq ngerti kebenaran. Takoke ora niat kepengin golek kebenaran. Kan emang kemen ngetes nabi nguji. Bal ma huwa ahwanu alaihim. Balik ute perkara sing luwih ino timbang luwih ringan. Semua tawalau nama koduli minggu sopong Yahudi yuridu nah hukum katik saya minggu sopong Yahudi an hukum kasanya hukumnya sirap berresmi kelantar jamal muafiki kami atau kilika sapi. Mari kita tung Yahudi mbak di dalika saya mengkono tahkim. Wama ulaika bil mukminin. Wama ulaika lan ora ana te mengkono Yahudi bil mukminin lan sing iman. Inna anzalna Taurata fiha hudawan. Inna satana ingsun awu anzalna nuruna ingsun Taurata ing Taurat. Sihakan kita tetap dalam Taurat hudan di petunjuk menadola di sang kesehatan wanurun cahaya bayan untuk jelas nolil akam yang berapa. Yakumu ingkang gawe hukum biar lan Taurat sapa nabi min Bani Israil. Alladzina aslamu dikse wong sing anut ing qadulillah dikse nurut ning hukume Allah. Alladzina hadu digawe keputusan marang Yahudi warobani lan pira-pira wong sing robani. Wong sing uripe mau pangeran. Ayo ulama sing Yahudi. Walah baru lan pira-pira wong sing pinter ilmu fuqaha untuk pira-pira wong sing pinter. Dimas tufidu sebab oleh den jaga sapa wong akeh. Bisa babil ladis tufidu sebab oleh den jaga. Istaudauhu dise padha amrih jaga sapa wong Yahudi ing kitab. Istaghfadhum wa ya. Terus jaga sapa wong Yahudi ya ing kitab. Mesti Yahudi sing pinter-pinter. Jadi intinya Allah ngendikane ada yang bebot takok di Taurat dhewe. Lah nganggo Taurat wis cukup. Wong Taurat dhewe dia udah waduh. Tapi bebot takok mau tujuane ngengal-ngengal. Wong Yahudi nek apa lu pinter. Sampai nak ngaji hadis tentang Bukhari tentang Muslim. Kan kuat tahu cerita-cerita tanya jawab tiyang Yahudi. Nah takon pun ekstrem. Mat. Ada 5 hal yang menjadi ciri utama nabi. Nak iso jawab ya takoni ke nabi, nek ora iso jawab ya ora takoni nah. Jadi dia pun gak ada kriteria kenabian. Dikena itu jawab ya takoni nabi nak ora ya ora. Sare terus ma awalu akli ahli jannah. Pertama ahli swarga mangan apa? Sing dipangan ahli swarga pertama masuk swarga yo. Jadi tiang Yahudi pun pinter. Lah mulane ketika wong Yahudi ku masuk Islam, ngene iku Kabul Akbar. Kaab. Niku ngomong disebut. Diri Nabi sempat riso. Aku sing masuk Islam ora terpelajari, jangan-jangan Islam kesane ora terpelajari. Wong Yahudi nglawan terus. Nglawane masuk akal. Mergo pancen wong terpelajar. Bodoni ini ora ketara. Nak jujur go ngrekayasa. Sing Yahudi mulai dhisik wis repot. Mulai zaman Nabi Yakub, lho bandingannya mulai zaman Nabi Nabi. Ini sawangannya masuk akal. Tiap gedeng sawangannya masuk akal. Kalau gedeng Nabi Yakub sawangannya masuk akal. Gini ku cerita podo-podo dulur tapi kasih sayangnya Nabi Yakub berlebihan ning Yusuf. Iqal wa Yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu napa usbah. Lha yang podo-podo anak. Dua apa oleh seneng Yusuf kok berlebihan. Padahal kita podo-podo dulu. Iqal la Yusufu wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu napa usbah. Inna abana lafi dolalim. Ini biya apa gak bener. Podo-podo anak kok sayangnya ora im.
mau bolak-balik malih tak Quran bingung wajib wakaf ta ora? Oh wasol. Menawa sing Quran fanatik, inna abana la fi dhalalim mubin ini kok tulu iku. Mergo gurune iku ya wasol. Nganti nganggo nun cilik, wasol terus. Lah sing pancen repot. Padahal ini tajwid itu punya kaidah, tapi nanti Indonesia kalah di guru. Kaidahnya tajwid, semua ayat itu boleh wakaf. Asal ayat itu boleh wakaf, meskipun tidak wakaf tak. Jadi sebetulnya tidak ada keharusan wasol pas inna abana lafi dhalalim mubin ini ketulu isu. Tapi guru-guru di Indonesia itu selalu ada tradisi harus wasol. Misalnya ayat itu tadi inna abana lafi dhalalim mubin ini ketulu isu. Wape kiai di wasol wal asri innal insana lafi khusrin illa gak wani gak wakaf ning illa dijarani buento tenan gak nganti wakaf ning illa padahal standarnya tidak begitu. Alasannya kenapa harus sampai illa? Mergo alasannya jare wakaf gak. Padahal sing kembarane iku ya akeh illa go guri ya akeh. Tapi sing dikon ana nek wal asri tok. Lengge itu kasus tenggiri surat dari Burus kan sami lah. Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum ajrun ghairu. Itu kan banyak ayat yang wakafnya itu datang. Tapi ya tetap karena ayat berhenti. Jadi misteri mana kalau bolak-balik materi. Pondok Quran itu kudu diajari tajwid. Jadi di luar guru, ya, di luar guru musyafahah itu tetap harus ada tajwid. Tajwid ini karena yang menentukan secara ilmiahnya mana yang wajib wakaf, mana yang nggak boleh wakaf. Memang ada ayat-ayat yang nggak boleh wakaf. Ya, misalnya hikayah omongane wong Yahudi sing ngenyak pengiran, kok misalnya laqad sami'a Allahu qala alladziina qalu innallaha faqir. Itu kan nggak boleh wakaf. Karena nanti ana kesan ning Quran kok ana keterangan innallaha faqir. Jadi kalau tentang tajwid kan jelas. Jadi bukan sekedar anut guru. Mereka nak anut guru nanti itu nggak tahu kenapa begitu. Artinya nggak pernah tahu ilmiahnya kayak apa itu kenapa begitu gitu. Itu asal usulnya namun sederhana. Gitu. Jadi satu wakaf itu boleh berhenti. Nak wakafnya sudah gebtam. Artinya omongan sudah gebar. Nak omongan saling ijek terikat atau terkait. Ini kurang oleh nopo wakaf. Jadi kaidah ilmiah ngoten. Jadi wakaf utam ketika wis bar. Nak urung bar jenenge wakaf qobi, ngomongan rong bar kok boleh rek. Misalnya wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu setuhune manusa ing dalam getun. Kan rawan manusa sapa? Nabi ya manusa. Wong saleh ya illa kejopo. Maksudnya itu ben ora ana pemahaman nek kabeh manusa ya getun. Mergo nek kabeh manusa getun kesane kan Nabi Muhammad ya getun, nabi-nabi gitu. Lha iku kuwatir nek dipahami ngono. Dadi terusno illa ora. Coba nanti. Di asal usulnya itu murni masalah makna. Tapi terus yang pondok Quran orang artinya jadi kok sakral, wajib ilah kok sakral. Ini bukan niat kritik, kalau niat belajar dari jenengan, jadi berro asal usulnya. Bagi urip buka bidol teman-teman, hukum itu aja anut tradisi, anut hukumnya pengiran. Jadi asal usulnya itu ngotot. Lah nak nuruti zaman Kanjeng Nabi sampean malah bingung. Surat Wadduha be alam nasra jadi tunggal. Falak bin Nas Umar ge tunggal. Baroah be Anfal ge tunggal. Zaman Nabi itu kuwata surat sing jadi tunggal. Memang dianggap jadi satu. Jadi sampean tak ceritani kula mun matur mbek Mas Manto, kula nu niat nulung cah hafid. Jadi sejarah Quran ngeten. Quran itu wahyu yang diturunkan ke Nabi, itu ditulis para sahabat. Terus sahabat itu macam-macam. Ono sing selera alim. Selera alim itu nak nulis ngene Mas Manto. Jadi iku Mas Pur. Surat itu dikategorikan sesuai tanggal. Di Quran ya antik. Iqra. Iqra mudaththir. Wah, terus. Lha iku yo nulung tenan ning ahli tafsir mergo di niteni gampang. Secara makna nasa mansuh jelas. Mergo nasa mansuh berarti kan sing mansuh dhisik, sing nasa menggu nulis Iqra. Pada Iqra napa? Mudaththir. Dan mudaththir muzamil sesuai urutan asbabin. Wonten sahabat sing lugu. Soale jare dawuh Nabi ditulis, tapi ora ora urutane. Bareng wae kon urut tak bingung dene. Makro nulis. Makanya nulis. Terus ketika periode Sayyidina Utsman, mulai terus diarani Khat Utsmani. Periode Sayyidina Utsman iki krungu-krungu ana wong maca urutane Quran do kira-keliru. Mergo tiap wong di versine piyambak.
Terus ngendikane orang-orang sekeliling Utsman adrik hum qabla ayyakhtilifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat Islam tulungi sedurunge gara-gara beda Quran do tukaran kok Yahudi nas. Jadi Quran kudu standar satu. Terus Utsman pas jadi khalifah di kebijakan ekstrim. Semua Quran yang tidak milik negara. Kok Utsman pasti posisi presiden dibakar. Nah, ngono sejarah itu. Jadi versi-versi ilmiah kaya Abdul itu apa dibakar. Tapi ning dinggon wong di penggemar. Terus dibakar ngono murid-murid Abdul Bahar itu nganggo versi ini. Tetep beruset ora kira apa. Wah, akhirnya itu berusut. Lagi rasa apa ya kadang bedane ketara banget loh. Di bedor kan wonten kali ana ming qabilit ada cara bacanya. Ya wadduha walaili idza saja. Imalai wadduha walaili idza saja. Mawadda akhir buka apa? Wa maqole. Nah niku sepele, perkara ada. Kadang mboten jan perkara lafaz. Misalnya wa ma huwa 'alal ghaibi bidonin. Sebagian kira nganggo dot, sebagian nganggo dot. Kan ekstrem lho iki. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidonin. Sitok nganggo dot, sebagian kira nganggo dot. Wah, perbedaane huruf iki sing pusing. Aku ngrujuknone ning ndi? Paham ya? Tapi istilahul qiraat iku nulung ning tafsir. Mergo umpama nuruti qiraah sing masyhur, kadang kan nek dimaknani. Mbok maknani malah keliru nek mbok terapno, Dun. Misale wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasabana kalam. Artinya kan wong lanang sing nyolong, wong wedok nyolong potong tangane. Aydiyahuma potong tangane. Tangane loro. Padahal ulama ijma' nek pertama diketok muk tangan di tengah, mau tok mriki tok. Padahal dawuh Allah faqta'u. Sing iso nyelapet nopo? Ternyata dalam qiraah Abdul bin Mas'ud itu faqta'u aymanahuma. Di qiraah ora kok aidehuma tapi nopo? Aymanahuma. Akhirnya ketemu, oh nang ngono maksudnya tangan tengah. Mulane ngendika ulama tafsir, qiraah yang standar itu qiraah sab'ah. Tapi qiraah yang tidak standar dan dari sahabat tetap dipakai untuk menunjang makna. Jadi tidak boleh dipakai untuk sholat, tapi dipakai untuk menunjang nopo makna. Maka merunut makna itu sak bingungan teman. Ora ketulung qiraah sing saking zaman sahabat. Oh, sampean ben roh sejarah. Lah mulane Imam Suyuti imam sing alim-alim dene di versine dhewe milih sing nulung tafsire. Oh, ngono asal usule. Jadi ya egois milih sing cocok ambek ilmu. Lha nggih tenan. Lah mulane percetakan nggih, percetakan rawani ngrubah. Mulane terus didakok teng mriki mesti wonten komentar niki. Tafsir Jalan ini ditulis sesuai qiraah sing dipilih Imam Suyuti meskipun beda dengan riwayat itu. Tapi ra ngarep kan zaman mondok nganti maca ngene. Ora karepe. Artinya ben rong. Jadi di komentari ngene iki ku nak wong alim krasa mesti bedane. Mesti pancen krasa tenan. Aku ora krasa, arep-arep. Pati rasa. Jadi nak beda pancen jarak. Ini kan sering tuh guys, yang beda misalnya tazoharuna alaihim bil ismi wal udwan. Maksudnya milih tazoharuna nganggo tasdid. Ini kan macam-macam tuh guys, beda-beda sing paham guys. Jadi memang qiraah asal usule ngoten, asal usule zaman Nabi dari Khat Utsmani. Min kitab bilai saking kitab Abu Ayyub Badiluh sehingga di sapa wong ing kitab Allah. Wa kanu alaihi syuhada lan ana sapa wong akeh ing atase ikilah kitab Allah iku syuhada nyekseni kabeh ana hakun lan kitab Allah hakun. Fala taksawun nas monggo suci sira anate yang musuh kowe ora usah wedi menungso ayu hal yahudi yahudi fi idhari ma ing dalem ngetokno perkara indakum ana ing sandine ira kabeh minati Muhammadin sange sifate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam warad milan raja wa irimalan salehane nati Muhammadin raja wa sawalan wedi sira kabeh ing sun sikit mani ing dalem nubuti kitab wala tasaru lan aja ganti sira kabeh tetep tiru dise ganti sira kabeh ayat iklan kula ayat ingsun sama nang kolan kelan rego sing sithik menawa sing itu ya tak kudu nahu ngalap sira kabeh ing sama nang kolan ala kitmani ing tase nutupi ayat itu wa malam yakum bima anzalallahu wa man disabane wong lam yakum rangkumi sapa wong bima anzalallahu la yakumul kafirun dadi Ja'far oleh ngambe Habib bisik wah kaya ngergak kitab Allah faulai kahumul kafirun kafir bihi kan kitab Allah
Soalnya Islam ekstrim dalilnya ngene iku. Malam yakum bima anzala wa faulai kamul kafirun. Meleset kafirun fasikun. Setengah-setengah faulai kamul dzo. Mun kan dibaleni ping 3 to. Tingkat tinggi kafirun bar niku rontok sedengan niku. Dalimurnya apa fasikun? Dalimur terus terakhir apa? Fasikun. Jadi repot. Sebab nuzule mboten perkara niku, mboten perkara tahkim. Wa katamna lam majibna ingsun farad nanti se majibna ingsun alim ngatasi Yahudi sing dalam Taurat. Anan nafsa sak temene awa-awaan iku tuk talu den pateni apa nafsu bin nafsu. Dadi mateni wong iki dipateni. Jenenge hukum kisah. Ida qatalat nalikane mateni apa nafsu ha ing nafsu. Wal aina lan nyulek mripat eta. Tuk kok utise den culek apa ain bila ini. Dadi nyulek mripat ya alas diculek. Wal anfa bil aksi. Grumbungna irung ya digrumbungna. Ayat da'u bil anfi, mana ini digumpung wal uzuna bil uzuni, ngetok kuping yang kuping. Jadi disini wadil wasinak, ngetok apa? Untuk jadi ketok untuk ini. Wakil riwayatin bisok ifil akba. Berarti sebagian kiroal kelaman rofa yang dalam akba. Berarti macamnya seperti wakatabna alim biha anan nafsa bin nafsi. Berarti anin anan nafsu. Kiroal mana? Wakil kiroatin birofi fil akba. Jadi macamnya rofa kafir. Wal juruha bil wajhaini. Wal juruhu kisosun utawa ana kisah ayo tafsufi atik ten kisos kopi yang dalam juru ida amkana nekane mungkin aku kisah kalian diwaris cerita sini tangan lan sikil. Wa dzakari wa nahwi dzalik. Wa ma la yumkinu fihil hukuma lan ora ana barang sing ora mungkin nganggo keputusan keadilan wa ada hukmu wa in kutiba ali. Wa ada hukmu ta'ala hukum wa in kutiba senajan diwajibna wa hukum ali ngatas sing Yahudi bahwa mengkote hukum qararun ditetapno fi syariah dalam syariat kita. Paman mengkoti sapane wong tasodako soman iklan kisos bian makana. Gambar ento menyerahkan diri sapa man nafsi sing awak dhewe nemat bahwa kafaro tenan. Mongko te tasodako kafaro ngerti kafaro ketimbang lima mare perkara atau wong sekali sapa wong kuwi mah. Misale sampean mateni wong terus menyerahkan diri, iku dianggap kafaro sangko mateni. Ini tafsir Imam Suyuti. Orang yang sedekah maksudnya menyerahkan diri. Imam Suyuti itu. Wa man lam yakum bima anzalallahu bil qisasi wa wiri faulai ka mujalimun dolim. Wa qafena lan ngetutno ingsun adbana sing ngetutno ingsun ala asari ing atase bekas-bekase nabi nabiin bi isab ni Maryam. Musati kon hale beneran mabene ya iki maring barang kang sedurunge iki kok gak tegese sedurunge iki lan apa jenenge Ibnu Maryam minat Taurat sing Taurat. Patena bulan maring ingsun wa ing Ibnu Maryam malih gila ing bar Taurat tak tudureni mbek Injil. Iki tetep ing dalam Injil hudan dari petunjuk. Kemudian ini hudan minat dolar sange satan manurun lan cahaya. Bayan untuk sejelas nang kami maring pira-pira hukum. Wa musaddiqan lan hari bener ro halun. Lima maring perkara bene iki kang ing antara sedurunge Injil minat Taurat sange Taurat lima maring perkara kang ing dalam Taurat nang kami sing pira-pira hukum. Wa utan hale petunjuk mau itu tenan mau itu mutakina kedue sing takwa kabeh. Wa yahkum lan ngukumi sapa ahlul injil wa kulna dikse mahyan ingsun liyahkum ahlul injil dicara nahwu nasi macane wa liyahkum dadi nak diwaca sitok-sitok ni wa kulna liyahkum ahlul injil to bima kan perkara anjala kang nurono sapa Allah ing dalam manahkan wa fikiru aten binasbi yahkuma kula maca liyahkum ahlul injil wa kasri lamihi liyahkum atfan krana di ataf ala ma'muli atena ing atase makmuli atena wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun wa man disapane wong lam yahkum ra ngukumi sapa man bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun kadene wong hukum wa anzalal nurun ingsun nilai kamaring sira Muhammad tak terus nganti urusan Quran Alkitab ing kitab Al-Quran iki Allah cerita Musa tak kei Taurat Isa tak kei Injil iki bagian cerita Nabi Muhammad kowe Muhammad tak kei Quran bil haqqi lan hak muta'alikun bi anzalna musaddiqan hal bener lima amane perkara bi ene iki kok gawe jenenge kitab. Nah kita bisa kitab buhami menanan haling watno. Aisyah dan sing watno aling atas kitab. Wa kitab putih kitab di mana kutub lan mana ne kutub. Kitab di mana lisan. Fahkum benak. Monggo ngeke keputusan sira benak antara ahli kitab benak ahli kitab. Ida tarafauna likan bodho lapun sapa ahli kitab ile kamane sira bima anzalallah. Bima kelan perkara anjala kang nurono sapa Allah ile kamane sira. Tapi wala tatabi ahwa lan aja anut sira kabeh ahwa hum ing selerane ahli kitab kowe iku gawe keputusan tapi aja didikte mbek selerane wong sing takok iki penting dadi kowe gawe keputusan tapi aja didikte mbek selerane sing
Tak. Ini penting ini wow. Kowe nak dadi kiai atau dadi kanca, mesti wong laporan sepihak. Wow, laporan geger tukaran mbek wong mesti arahe iku ya eleke wong iku. Mergo ben kono untuk pembela. Lan kula wingi ngaji teng Bojonegoro kisah nyata. Kula ngaji teng Bojonegoro. Wong dosa paling akeh iku kiai. Lah kok ora piye? Zaman kita ngaji sulam taufik, itu kan ana hukum ngrasani wong haram. Ngrungokno wong ngrasani ya kan. Tapi kowe nek dadi tokoh masyarakat, iku gak iso gak dijak ngrasani wong. Di alapur elek mertuane. Iya dijak ngrasani wong. Kadang nyebutno kasuse. Lah wong bisa lapor eleke bojone. Ya ibu kula jujur ra karuan. Kedonyan ya. Ngerti nek kula marat njaluk ngeten-ngeten. Nek kowe dijak ngrasani wong. Arahe ngono cek nduk belo. Wis ngrasani bojone dhewe. Arahe kan nduk belo to, tetep kepingine dijak menyang bojomu kurang ajar ngoten. Lan kula mun kandha Mas Sumanto, aku pokoke mau metu jamaah atas jalan. Mau aku ramahku ya pas ngaji, ngamukku ya pas ngaji. Mergo anggere dituruti, model alaken ngoten niku. Angger tokoh masyarakat dilapori urusan keluarga. Tukaran mbek mertua, mbek ibe, mbek bojo, mbek tangga. Angger di rumahno do ndi? Nanti urusan donya. Waktu zaman noro sing rumah kula saiki lali kula do ndi. Mudat-mudat do ndi. Lah nggih kita ini bingung, ora mbok rungokno wong mengadu, mbok rungokno ngrasani. Atau terlibat masalah keluarga orang. Mulane nek ditakok, yo aja kedikte mbek sing takok, wong takok mesti kurang ajar sih golek bolok. Jare sapa takok lugu, golek bolok, cuma gayane takok. Jadi kowe aja kedikte. Nang kiai saiki sing gawe PKN Mas Bro kan kata sing kenal kula. Takok kula. Sakniki kok niku Gus. Kiai-kiai mun ngerti nek dibodoni Gus Dur. Mulane sakniki dalam partai piyambak. Muga dibae kok ngono. Lah jawab kula kena. Lah pas dibodoni Gus Dur sing salah sini Gus Dur dibodoni. Salah jenengan nggih salah berarti kebodhon. Jadi wong takok waran sih golek napa? Golek bola. Sawangane takok. Tapi ini Gus Kiai saya nggak PKN itu perkara ini mau ngerti. Nah, jumlah Gus Dur bodoh nih tuh. Mana saat ini gambar PKN tuh. Lah jenengan kok ngertos nak saya bodoh nih. Rian-rian kok boten kertas. Berarti jenengan sesuai kebodohan. Ya rai bendelo. Waduh wong takok urusan keluarga, urusan partai, urusan bodoh. Waduh kiai nak takok bodoh ngoten. Ning dinggon jenenge bodoh ya ruyah. Padahal asline zaman ngaji ya ana napa ki? Bisa. Itu masalah yang dihadapi kiai. Jadi wow, kita niku bingung pengen ngadepi. Di satu sisi zaman kita ngaji sulam taufik ngrasani wong dosa, ngrungokno wong ngrasani wong itu. Tapi di sisi yang lain untuk apa ya? Untuk bisa nyikapi masalah itu diceritakno. Diceritakno mesti ngrasani. Lalu jarene guru kula jadi kiai udah ke istighfar. Nek ben nang ngrasani wong. Dilapori wong ya ngrasani wong ora gampang. Aku lah nggo nampa laporan ora eleke sampean kabeh. Cara gelem nampa laporan, kok madun cerita apane, Mustofa cerita apane. Wah, beda cerita dhewe-dhewe. Lah sing seneng organisasi ya cerita organisasi. Intine ngrasani wong. Lan sono ki mokong-mokong kok Mbah Dim mau ketemu wong mulang ya. Bar salat mulai ngene kok ono ijtihad wis dipikir ora ngerplang-plang. Zaman roe kan kok siri, paling ana hikmah ngene iki. Paham ya, dari kabeh kiai mesti diijtihad, gue dari ngoten iki. Kalau kan istihad sing sedengan ya, dia tetap bisa meriman tapi ora usah kangelan melok ngrasani wong. Kaya ngaji. Barbar. Ora ngerti uruti mesti ngadu. Lu pancen tenan. Ini wonten cerita baju berak yang alis. Angger wong sowan mesti golek bol. Jadi pernah ponakane sowan baju ber apa gene. Ana pembagian warisan wong sugih. Parani sepeda motor zaman itu sepeda di angel tahun 77 sekitar tahun 70-an. Kalau dari lahir. Walhasil itu bareng diparani sepeda tok nggon sing terkait niku wong iku ora bagian Mas Ruman. Akhirnya mangkel baju ber gak diterno, mlaku cah mulai. Terus wasiat mbek Memun, mun kena ana sengketa warisan,
takok isik masalah piye. Nek kira-kira sing marani kowe sing ora entuk warisan kowe aja gelem dijak wong iku, kowe gak diterno. Iku artine apa kabeh wong takok. Iku niate dipek dibolo. Dadi dekne gelem jebok kiai, kowe nek menawa untuk bagian. Bareng ora secara keputusan fikih dekne gak waris. Kuwi dewa. Oke. Dadi lha wis, cek madun nek Mustafa ngrasani wong sing bolo dirasani itu kecewa. Kira-kira kecewa ta ora? Lapor mesti bolak-balik, sebenarnya balok sing dirasani. Lah nak niat takut tenan kan gak kecewa to. Nak niat takut tenan to. Paham ya Yahudi. Saware takut lagi golek apa? Di mana cara bawa tapi awal. Jadi ada anut selirane. Jadi orang takut kayak juga kedikte sing takut. Amal yang berkorot jaga anut apa makai Islam al hati tengah. Likulin jalan hukum sirataun. Likulin itu tetap kedua sekabian Nabi. Setiap Nabi jalan naga yang senmikum sirakabi ayuhal umam siratan yang dalam syariatan wa minhajar nanti dalam. Torikon wadikan sidini dan agama yang sunahkan rumahku sopa umat alih atas sidin. Walau saya alam mengersana sopa Allah la ja'ala umatan wahidah. Itu nak gawe umat yang siji ala syariatan wahidah. Umpama Allah ngersana wong umatnya mau sitok. Tapi belalah juga gitu. Walau dilihat dua aku. Tetapi ini nyoba sapa wong sira kabeh walakin farraqaku. Jadi niki modal Allah umat digawe beda-beda kersane Allah beda agama beda partai beda macam-macam. Jadi walau Allah la ja'alakum ummatan wahidah. Umpama Allah kersa ya mau digawe umat sing siji sing seragam. Tapi walakin farraqakum firaqan liyab wakum. Tapi wong digawe beda-beda. Lah wong saleh beda-beda, padha-padha saleh men beda-beda. Ana sing saleh tengane mulan. Terus kula ngoten iki. Ana saleh senengane wiri, dan ana sing saleh senengane pokoke gak ngrasani wong tengok-tengok ning omah. Wis saleh bentuke macam-macam. Asal gak niat sinis itu tetep diganjar pengiran. Tapi kadang saleh niat sinis. Kula tak cerita teng Sedan daerah Kiai. Wonten pengajian, iya saleh tapi saleh sinis ten. Gak nekani pengajian, ning masjid ana pengajian. Alah ning omah maca selawat ganjaran. Wah repot, mbok salahno ya bener, pancen ibadah ora kudu nekani pengajian to, ning omah maca selawat kan yo ganjaran. Mbok bener kok kurang ajar. Kan nekani pengajian ning masjid, gak maca selawat ning omah ya napa? Ganjaran. Repot, ini sesungguhnya repot. Sini Islami. Islami. Lalu sampean tawarai, dijak apik ra gelem dijapi ngono. Dadi sinis tapi napa? Islam. Jadi macam-macam. Dari takdir pangeran ngoten iki. Walakin farraqakum firaqan liyab. Allah gawe pira-pira kelompok. Walakin farraqa tapi ini misa-misa sapa Allah kumira kabeh firaqan lan pira-pira kelompok. Liap dua kum supaya muji sapa Allah kumira kabeh yang sabirakum. Supaya muji sapa Allah kumira kabeh sima ing dalam perkara atakum kang nekani sapa kang teka apa makum kumira kabeh. Bina saroi sang boro-boro syariat amu salifati kang gitu-gitu. Yang juro supaya bersani sapa muji ang sing taat ning sing sira kabeh wal akil lan sing maksiat. Dadi Allah muji di sing taat di sing maksiat pasti dikul khairat. Ketika mazhab pembeda fastabiqul khairat. Sing penting geganjangan ning gone kaapian. Sariu dise geganjangan sira kabeh le maring khairat. Jadi bentuk kesalian beda-beda. Sing penting sing ndadekno geganjangan ning kaapian opo. Iku lakon fastabiqul khairat. Ilawo iku maring Allah marji hukum de bali sira kabeh dengan halis kabeh ing dikasih lampah. Ayo nabi hukum mongko nyritakno sapa Allah hukum sira kabeh dinakan perkara. Kuntum kang ana sira kabeh ing dalem mari tak kali sunah Rasulullah kabeh. Min amrikin sange urusan aku. Di pode soleh, tapi nak kronik istihad boten apa-apa. Ini kula cerita istihad kiai. Ingatan misalnya kula kiai gede. Nggih, kula kiai gede, misalnya teng mriki ya dibanding madun nak gede kula. Lha niki istihad, nak istihad boten apa-apa. Kesalehan saja bentuknya bisa beda. Terus diundang manaki Pan Rumanto. Di satu sisi atas nama diundang konco, teko ya apik. Tapi kula ngerti, nek aku teko madun ra kanggo. Berarti salam tempelnya yang aku tuh, mesti cara citra kan mati pulau. Iku jenis istihad. Akhirnya kalau milih rata kok, ini jenis istihad demi madun. Mereka nak aku rata kok, otomatis lakonnya madun. Enggak sing salam tempel lagi. Ini wonten cerita debat. Tentang daerah mereka yang terkenal kiai gede, kiai Memun bagi kisah. Ini debatnya ngoten. Kiai gede sing kita nak diundang nang duwe salah gendem. Sing kita ora gendem. Saya cocokkan. Bener di.
Ngono kok iku jenenge sombong. Pepe nang undangan Jakarta duit jutaan, diundang desa ra patono duit kira gelem. Lah ini kan misalnya kayak gede, sekupe nasional. Diundang ning desa kan rapati gelem, nak Jakarta gelem. Ke Jakarta duit gede, nak desa duit iki. Siapa sing kiai ku enak. Ngene lho ngono ku tak pikir. Kiai desa cilik ra akeh. Lah nek aku gelem kabeh gak keduma. Ngono kok tak pikir. Akhirnya guru jadi istihad, tapi orang nuruti nafsu, paham? Nak krono ora ono bodhon kesalehan sing krono ngono iku. Lho teng ilmu tauhid ge wonten perdebatan ngoten. Iki ilmu kelas tinggi, tapi nyata. Ulama sitoke muni ngene. Ngene lho. Keelekan karepe manusa dhewe. Padahal cara ahli sunnah kan khairihi wa syarrihi. Nah, wong elek kersane pangeran, wong apik dhewe kersane. Jare ulama sitoke ora. Apik kersane pangeran, nak elek karepe manusa dhewe sing ora ngajar. Kok penak elek ugi elok-elok ana pangeran dijak urusan elek. Bukan niate sopan mbek pangeran, kok enak urusan elek kok ngelok-ngelokno apa pengen. Tapi sing jare sing ahli sunnah, sing muni khairihi wa syarrihi menapa? Ngene lho, aku sakjane ya keberatan. Elek tak elok-elokno pangeran iki sakjane keberatan. Tapi ngene lho masalah. Nah elek iku ora kersane pangeran. Berarti ning alam iki ana sesuatu sing ora kersane pangeran. Ketoke ora canggih. Berarti di luar di alam ini ada sesuatu yang tidak dikendaki. Berarti gamane akeh sing enggak terkendali. Sama ora hebat. Niku sampeyan delok teng kitab Sanusia. Jadi idzan waqa'afil alam ma la yuriduhu. Kalau kejelekan enggak dikehendaki Allah berarti waqa'afil alam ma la yuriduhu. Ada di alam yang tidak dikehendaki. Kan gak hebat to. Ngono kok orang sing di luar kendak. Tapi di situ tak rae enak. Ini jadi padha sopan. Iku oleh nak menyangkut itu. Ya wong kula tak pikir tadi mau. Nanti angger kula metu tamu kabeh, misale kowe sak jam, kok jam kowe 3 jam. Mau dirasakno wong 3. Nek ngaji ngenten sak bareng. Nek kula mun kok ora guyon pas ngaji, nek kula fatwa pas ngaji, pas ngamuk ngaji, pas guyon dadi situ. Dah nak dadi iki gedhe ndang ning desa Mahdun bagi sing cilik. Lari sing mahal ge motor sing laris-laris itu kadang-kadang aja gelem kok. Dibagi-bagi. Mergo arep sing populer lanyah mesti laris. Nak gelem wis entek. Sing blober-blober gak payu. Kula wingi-wingi ge tenanyaran boyo. Wong kula kadung selebriti, madrasah sarang yuk mulang, lasem jadi kita pikir kula milih sing gedhe. Tak kok milih sing gedhe, kok milih sing enak. Aja ngono. Sing cilik ra kedumani ya masuk akal nek jangan. Ya mesti to akibat e, mana akibane Mas Romanto. Aku anggere gak teko kok mesti liyane to. Nek aku teko kalah to tun masjid. Kalah ramah. Lah itu jenis istihad. Jadi gak nuruti nafsu. Pilihan lu lanang enak nuruti nafsu. Gak teko aku aras-aras. Gak enak awakku iku jenenge nuruti nafsu. Iku ora demi umat, demi penghasilan. Wah, apik iki. Lah nek lagi gede acara apa teko ya tapi lah alasan itu tapi masuk akal. Pepe nak Jakarta gelem kok desa ora gelem sawangane mau dhuwit cilik. Lha alasane ya masuk akal. Lah sing alasane mau ya masuk. Lah itu jadi ijtihad. Asal demi itu betul nggih. Mboten nuruti nafsu. Ini jenis ijtihad, Bos. Jadi kowe pede, engko nak ngono tak pikir kok. Ini ki tak ijtihad ya. Dadi ora salah. Fa'inaku mongko nyritane sapa Allah bima kuntum fi tahtal kunamidin wa yasikulam mingkum bi amalan bal sapa Allah kulan mingkum kulan saben-saben suci mingkum sing ira kabeh bi amali lan amale kulan